Adikku sajak sinawang saka kene kuwi lagi nandang weteng jroning batinmu ya iki ana wigatine ngopo sing dadekake wetenging batin lan pikirmu ya iki kakang kala brojo mulo sing dadekake getun marang batinku iki podo, podo tinitah kelawan Gusti wae. Aku kelawan kowe wujudan kang kaya mengkene. Kuwi nyata yen Gusti mau radil tumrak aku kelawan kowe. Sing mesthine kowe kelawan aku cinipto podo kaya dening liya-liyane. Nanging kok tumiba marang aku kelawan kowe dadi wujudan kang kaya mengkene. Adikku Yai Kala Pradaga. Kodrat wiradat iki mau wis ora kena diwiradati. Takdir pepesthen kuwi wis garise Kang Maha Kuwasa. Yen to kowe kinodrat kelawan aku dadi wujudan kang kaya mengkene, kuwi wis dadi pepesthine Kang Maha Agung. Mula yen kowe menggalih babakan kuwi, kuwi mung bakal meteng-metengi marang jagat pikirmu. Lah terus kepiye, Kakang? Dinyangi wae, Yai. Yen kowe kelawan aku tinakdir dadi bangsa kang kaya mengkene, tinakdir dadi wujudan kang kaya mengkene, wis dadi kodrating Gusti Kang Maha Agung. Monggo kowe tak jaluk ewang-ewang ana nggonku memuji marang karsane Kang Gusti Kang Maha Agung sing supayane dina iki Bapak Amin saha Ibu sakeluarga sakbubaring ngundang seni jaran Buta Mustika Dewa pinaringan rejeki kang lancar sehat tur ora manggih alangan sawiji apa. Iya Kakang. Mula dina iki kaya ana gandane menyan kono. Ayo diperpeki Yai. Thank you.
Saratulah